Anake Pak Udi. Jajale to Pak RW. Ya. Bu Hermin. Sora gumara swarane wadya kudalan sigra mangsa maju ing palagyan loro amprang popo wadya kala ora sesa kaseser ing ayuda butane padha sirna Lanuga Sri Kandi Giri Budaya. Ricik kumricik wis teko sedilo maning bapake wis teko yang ate aduh rika mbekan apa bungkus teka isin apa lampai ricik apa ayo jos ya. Oh, Pak Kiren. Aku kelingan Aini lek jaran sawer ngene. Iya. Hey. Ya. Yuk. Pak Percil, aku njaluk duite. Wih, adalah. Oh, ya. Ya. Ayo. Kaya kokok ya. Ulah kan ora ganggu sesarengan kalian para kanca-kanca amburadul. Lalu kok durung do Giri Budaya. Oh. Ya. Hei. Oh. Hey. Dah. Hey. Now. Ya. Hey. Just. Go. Ya. Hey.
ho a ho a Ayo, besarangan Turangga Giri Budaya.
malam minggu lo Malam minggu lo iki. Cahaya Traso Priangga Tantra dan juga Permata Gading Gorteng Gong Eka Jaya Tenos Oke saya Minggu sepat tunggu aja ngetawang Ayo nanti disir serengenge aku nunggu Solo tak is rambesi yen tak telepon malam boatendi mangkaku pipimu mesti tak lali janji kandhane rasane Garuda Pancasila Hey apa ndak? Oh, sik ngelak, sik ngombe dhisik. Oh Mimik dhisik. Iki sik. Aku nemu duit. Ayo. Duitnya ceblok. Ayo, Di. duitnya ceblok. Lah, iki ceblok iki. Ya. Tapi bohong. Tapi bohong. Mimik apa ndak iki? Enggak usah. Nggak usah, wes. Iki sik urung ngelak. Iya. Cuma wis entuk samare padha demen. Sing arep dhewe kulon ke, duitnya ceblok lho. Lah. Aku demen lagi iki. Yo bacotno. Ji janjane kuwi ning ngendi? Ayo bertani Mas Wisnu dan teman-temannya.
Bersama Giri Budaya ada Taman Juro. Iya. Nih ani, duit ini juga no, duit. Ya ampun. Nomor duit. Temu aku. Ning kutha Solo, modal mati. Ning taman jero, pikir Bengawan Solo. Modal mati, awan lan bengi. Do suka-suka, nanging ojo kejanji. Ada jiwa teman-teman Bapak Juliono. Besarangan Rafa Audio dan juga Ganor tidak lupa ketinggalan. Ada Ijola, Gendut Lekting, Matur Suwun dan juga KB Audio.
Utawi Sri Kandi cilik wonten ing dalu